Yo dulur bangun desa supaya makmur. Nggih, monggo kadang warga mundu bangun desa nggih. Menika keluarga saking panjenengan keluarga mundu nggih. Salam kangge bapake Pak Gas. Keluarga Sugedalu ya. Pak Pina awan nyelek bengi manja jari Mas Omek. Ih Mas Omek spesial mangke manipun kangen ati. Polo lampean delok apa polo? Supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting asil gunane ojo malas mundak apa ayo sing kiat yen pengin urip kang mulya. Hayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane. Ojo malas mundak apa yo sing kiat yen pengen urip kang mulya. Wis ternyata pengati nganti kapan mok bakal tak enteni.
apa bisa Mas Omek nyedek slirane Duh wong ayu kang dadi pepujane adolong ana rasa kangene atine nganggo asam manis sing tak tunggu kangane kipi semari yen sampeyan wis gelem nambani tambah nono yo nak yo tak tambah name kang tak surino lan wedi dadi yo tampa kangen ing ati iki ireng putih kita kelatar penjumlah abah ya gaji jailan kita tekan yang badai pesen rental mobil ya Anda bisa berbahan langsung kalian penjumlah Mas Pur terkesima ya gangguan rental mobil wonten tikungan kesongo ya sepisan malih mau menaik rental mobil monggo langsung rawuh wonten kesongo telepon Mas Pur terkesima tikungan kesongo yun Songo rental sih wis kelakon semene lawase pengasan yori
ireng putih tak kira padha lae tutu kulit sing kudu direbutke sing dadi atine cocok lan arane golek jodoh kanggo salawase ireng putih tak kira padha wae duduk kulit sing kudu dirabutke sing dadi atine dasar praupane ane golek jodoh dik kanggo selawase ireng putih apa bedane saya cempok sing wis dadi jodone bungah lan susah direbutke kudu eling marang keluar gane yo apa ora dik iya mas ya apa ora dik iya nane ya apa ora paspor terkesima rasakno dhewe sida apa ora mas sida kok dik sida apa ora sida apa ora sida dik sida rasakno dhewe tok durasa diman nggih kangge Bapak Nadia sumengko sing kate duwe gawe bulan 6 mbok tanggale lali aku Pak Nadia sumengko ta bulan 6 Pak RT sumengko Pak Roto sing dalu Bapak Epina Ibu Epina kok nduk omahe pin delok gontrene lho pin nang mundu budal rasa ati raku urip karo aku
kebangetan kowe ni mas ra bisa njaga janjimu dek wingi sak jeroning srawungan nyatane isih kagoda liyane wis ya wis tak sangene lara iki aku sing ngrasake saknono senajan sliramu ora tresno nang nyatane seneng kotan pompo luwe piye atemu timbang berpisah ayo tak suwesnya wangi samutono marang kula marga garwalan paputra liwat kincangi alismu anut anggrandang rasane hatiku was lingsir ya sopo aku isih mampu lateni solamu monggo kowe bocah gunung najan bocah gunung kaduga aklimu jiwa rakaku kok kurung kahormatan mamprong mruga para ingsun urip monoko tak aku ditumbasni omah sak isine nyuwun apa mangi senajan sasideman mesti kasambagan kuku sing tupa kemelun ngeningaken tiasa ngapeke kawangku sagung jajahan nanging sanget anggekipi sang reksikane ko putra kang anjuk saking wiyati Talah, wah, beneran, bodoh, ayo rame, rumpuk nang mundu, yo
Ayo ngono ya aja ngotot-ngotot, ototmu pedhot mojar. Marati
ditinggal apa ra mesake salugune wong marep dipikir rejo godhenge karo timen sabar lan narimo lali wong tresno ra bisa pilih gendeng opo aku milih gendeng walu-walu nang ati dadi marah marga gendenge walu-walu najan bunga susah di ayo tetap guyu prayogane aja gampang nasu lamun nasu tubrang awak dadi kuru sampeyan Cak Sukri milih melu sapa kepareng dek aku melu sing nembang nek kepareng tapi dadi padang marga gampang golek sandang lan pangan senadyan bungah susah aku tetep sayang prayogane gampang kebrana yen kebrana uripe kok surah J gending tetep kulaturane debat-debatipun warga lampeyan gedung kumpul ya debatipun sedaya kadang iku lho Pak Polo njaluk kirim gending kok wargane Pak Polo lampeyan brus tak kirim gending ya. Spesial kangge Pak Polo kapan nanggap Gong nggih kadang lampeyan lho Gong sabar sekarang pucuk dadi tambah ati bingung panglipureng rasa murih yuwana Basuki suka syukur awe kersane Bathara Bapak pucuk duduk watu duduk gunung sabamu ing sendang pentlokanmu labu keri
wismo si pucungmu tak kuwaya ngelmu iku kelakone kanthi laku lekas silawan kas tegese kas nyantosane setya budya panglagesing durhangkara sekar pucung dudu tali dudu dadung dawa kaya ula pentelokane wesi miring lunga teka si pucungmu bar swara kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah ramu rasa tresno kang tak adem sarwa mikir hati tak bisa jengjem kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku ati bloko pungkasane tamahan lara tresno nadyan ada yen katulung nanging jagat sakjroning atiku ganku nadyan tresno iki dik wis kinodrat saderwi pahit kula sawah sapa ngendut datan atiku wis kepilut sakno sae bebunga rasaku lamun bisa caketan sliramu cek kangen bojo J Geding kula terangkan kadang kula wonten kasar Gedung Lele panjenengan Bapak Sihar Gedung Lele. Oke pada keturunan Mas Kamsur, ugi Mas Moati sing duwe Gedung Lele. Kapan Gedung Lele? Yes, mulai Bapak Sihar. Mas Mati iki Mas Kamsur, enggak wonten Gedung sedaya warga Gedung Lele. Sugeng Mas Omek, ojo turu sik Mas, nego iki rong buyar. Wonten Malaysia sing duwe rikit. Ae. Ayo, ayo. Ayo, alah dua lolo, ya yo, ya
genduk lek oleh kaplah rampe tukane pitukane mas haram nduk yen wong tresno saged mawon yo cara kenal si genduk aja bose itu kok jaluk welut genduk arep pindho lawuh iwak welut ramak welute capriya arek karo bojo kudune sing nurut nek gak nurut langsung dipecut aduh ramak ya piye pindho lawuh sambel kacang wis kacang pindho lawuh sambel kacang iya dong arek karo bojo kudune sing sayang germo gondya aduh ramak ya piye arek pindho lawuh jangan terong wis gak ana wong kincir terong lho arep pindho jangan terong ramak delok nek golek bojo ya milih sing dadi pangkirong nek sing kira kuwi senengane nyolong wong tak godhok aduh ramak arep pindho ja lawuh iwake balur wis sakarepmu arep pindho lawuh iwak balur ramak ja arek karo bojo kudune jujur ketawang suaramu yelingan manise semu akan tansah rindu kami tombo kangen hatiku saya nambahi kangene ati bakli porengku mong nyawa foto kaya ngene rasane kangen bojo Udan
Wekdal menika gendeng lataraken dhumateng garwanipun Mas Omek. Yang pinten wonten dalem kintunan saking Mas Omek nggih sepisan malih dhumateng garwane utawa istripun Mas Omek. Wonten dalem sugeng midhanget nggih nyuh marga laras. Nuwun. Pinuju mau beto
Cih, tetap kelatar bajeng Bapak Evina, Vin, dia kokon mantuk karo Mas Omek, menesuk nih nyeleben gak kariban. Ojo dumeh jarik lurik, ojo dumeh jarik lurik lo ya. Ayo kanca
raka kaline tresna yen ora ketemu nyawa jare luring wis ilang kangenku Moga-moga lali bunga susah tahu dilakoni cerek tondo tresno untuk aku kangen kena takku tombo Nggih Mas Grandong angsal salam saking luar negeri nggih ugi warga masyarakat Dukuh Mundu nggih kusipun kangge Mas Grandong kalih putrine Aura yang besok akan menjadi pengantin baru dapat salam dari Mbak Wina Aurora nggih mugi-mugi sehat dan bahagia selalu nggih Mas Grandong nggih asal salam saking panjenengan Ibu Wina Aurora nggih sugeng midhangetaken nuwun kuning agawe pikirku pusing leret ira tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyading slirane kudu tak tangis ya ya dik terus ati kepranan tobat